Dulu mak gak percaya adanya ilmu hitam, teluh, sihir, mak gak percaya. Tapi setelah mak mengalaminya, mak percaya, mak ngandel. Ilmu iku ono rek, mak ngalami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mak cerita mana ya rek? Sadurunge ono masalah, keluargane mak baik-baik saja. Gak tahu ono ngene. Tapi sakwise ono masalah iku, sak ben bengi, hampir tiap malam di atas jam 11, sadurunge jam 2, mesti ono ae sing kaya suarane pasir ambek krikil nggo ndukur genteng. Kadang ono swara mbledhos kaya anteman watu. Kadang ono ambu basin tapi gak nemokno go endi. Sampak ngeleki sak ambane omah gak nemokno ambune basin. Terus ngono, tiba-tiba el loro rek. Nggo rumah sakit sampak pirang-pirang dino gak nemokno penyakite opo. Terus 2 wulan kas ibune loro. Nggo rumah sakit ku jari dokter, lek ditakoni mak ku jari masih dicari. Terus ngono dadi nang gak ono sadurunge gak ono iku areke ngomong, "Mak, aku ketok wong ngobong kabel listrike dhewek." Aku gak ngandel rek. Aku biyen iku gak ngandel ono sing jenenge ilmu hitam iku. Aku biyen ku pasrah. Masih ngono lek gak salah ya gak mandi lho nak. Wis ayo sing pasrah nang sing gawe urip. Tapi arek iku mesti ngomong, "Mak, ono sing gawe keluargane dhewek lho, Mak." Arek iru. Sadurunge gak ono iku arek ngomong. Aku ru lho, Mak, sapa sing gawe ngene iki, Mak. Sadurunge gak ono iku arek ngomong. Aku gak ngarani wong, gak mitnah wong, tapi aku kroso sopo sing gawe penderitaan keluargaku. Gak ilok iku ono. Gak ilok iku mesti ono. Kapan-kapan iku ono gak ilok. Wis ya rek ngono ae ceritaku dino iki. Gak ilok iku mesti ono.